dos belum. Yo, aku bakal nyoba sepiro kasiten sing kok duweni. Wit gede kae bakal tak rubuhke kanthi aji Dewat Kimat Cinta. Bus. Aku rumpokso, ngomong sak juling ati. Yo, boleh kono persilatan. Orang kang sedih, kejoporo pada. Weh, sopo weh, sing pengen jajal, kawan lo pada. Ayo. Aku bakal jajal. Barat piye? Yo kele, wis wancana dalan laut, lawan lo pada. Rumongso, risi, sakwise kowe gelar macan lo pada. Sakwise kowe gelar macan lo pada, ana ing desa lo pada. Macan bener. Kaya kowe sekti. Kaya kowe Digdaya. Ora ana manungsa sing bisa ngalahke kawan kowe. Pancen sing toto kaya ngono kuwi. Ora ana wong sekti kajaba pada. Kira aja ngono. Aja ngaku sekti. Meduno papan kene. Ayo. Meduno. Meduno.
senajan aku rek bukti. Nanging ance panggil bojomu. Nanti aku tumindak kaya ngene. Bojoku dikaketi gara-gara kowe. Mergo kowe. Biyen kowe kepengin dadi prajurit ana ing Majapahit. Wis tak lembut prajurit Majapahit. Kowe ngerti yen to sesuwe bojomu. Diselong ana ing Taman Kapopongan. Karo sang Raja Jayagara. Gelo atimu. Aku ngerti. Kowe salah sawijining pendekar ampuh nanging kowe goblok. Kowe goblok. Piye? Ayo. Aku ngerti seni-seni atimu. Mergo kowe gelo bojomu diselong ana ing Taman Kapopongan lan kowe kepengin dadi ratu. Ana ing Majapahit. Shh, mau ngobrol sama orang yang cuma berapa ratus meter dari kamu pas kamu online. Taman Kapopongan lan kowe kepengin dadi ratu. Ana ing Majapahit. Nanging ora kaya ngono carane. Mula ganti kowe semi. Kowe aja ngumbar kesenenganmu ngombe waraga. Senajan to aku mung badal sapolo. Aku bakal mbujuke mbrontak ana ing Majapahit. Jayanegara ku mati saka tangan. Nganggo daya kekuatan apa? Tumbak payon jebol. Waduh Jayanegara. Kowe lan aku. Prajurit Dharma Putra. Rikala semono Prabu Wijaya Kertarajasa. Jaya Wardana. Dina iki wis lengser jalaran. Kampar Maesa Danu kang nglungguhi Jayanegara. Jayanegara ratu kang goblok. Dheweke mung ngumbar harganing kanepson. Kalebu bojomu ya klebu ana ing Taman Kapopongan. Dudu mung bojomu bloko kuwi. Ning aku kok senajan bojo tak kaya prabu aku ora. Aku aja padani kowe. Ditamsu bojomu, ora bojomu. Si Tamsu. Wong wedok. Aja coba nalarmu Putri. Kowe lan aku dilairake wujud jalu pandekar kang linuwe. Aja mung bab perkara wong wedok, kowe dadi edan. Kowe dadi ilang kasatriyanmu Putri. Yen kowe gelem manut karo aku, nyawiji ngrubuhake Majapahit. Piye? Apa dalan sakarone? Piye? Apa saranane kalau aku karo kowe? Saranane wis teko. Bojomu wis kaboyong ana ing Taman Kapopongan. Dina iki Jayanegara mung isine seneng-seneng ngewakake marang negara. Dheweke ratu kang joblok. Putri, yen kowe kepengin Tamsu bali ana ing pangkonmu. Wiwit dina iki. Kowe kudu gelem. Merong kampuh baca gelar dondan kang tanpa ratu kaya dampar keprabon ana ing Majapahit. Putri, wis ngerti apa sing tak karepake? Yen pancen kowe wis ngerti, tak ngenteni ana ing ngandhape Gapura Wilwatek.
ngrasakake pancen bener. Aku mung badan sak poto. Sajan aku duweni tumbak pat payone. Nanging Majapahit kae negara gedhe. Ayo dina Joko takon Gus. Ayo dina sekal jaya negara. Jaya negara. Opo sing gawe luhku tuwetes ana sak dhuwuring pipi. Opo sing kok ketuni sitam? Ketuni sitam. Opo Mbang Setiono ing Majapahit utamaning taman Kapopongan ora lagu kawan kiri sitam. Rakitan sepisan adengono ingsun ora ing lampat dunia. Najan tos pisan ke uga ora gelem kawan ingsun. Ingsun wis puas lawan nanging piwalesmu malah ingsun sing kono. Beneran untuk derajat robot tak kono ora bakal temu. Sam, ingsun nang jroning Majapahit kok cecenges, kok anggap sepodo padam. Sam, ingsun nang lamun ton duweni kegayuanku dikacau. Irimbang kowe ra gelem melati kawal ingsun. Kowe becek makamu. Barangsa yang menapa menyambat yang berani datang setamsu menapa lemati kursi mergo sitamsu wis ora gelem lelati kawan isu. Nang kira sakwise ingsun kepengin merjaya kan sitamsu kowe nyandek lekasku. perkawis kelatus dan berkecil setamsu boten Pancen bener. kangen kulati sama
Iya Warapsari. Kula saged pinanggih menika saking Sitamas. Wis aku. Ayo tenan. So, wis lah. Ono kang Warapsari. Kang wis kersa. Rapi kawan. Nanging Soyo opo keberatan Warapsari tak ranti bukahay. Warapsari ojo banyu. Warapsari. Lega sakwising sliramu lagi kawan iki. Warapsari. Warapsari yang nafsu. Ramapati. Kamu ketinggalan. Kamu. Paring jauh menapa Sang Prabu? Ramawati. Nggih. Apa sing kok tindake ning Praja bae? Lho, kula niki namung nuruti kareman panjenengan. Kok ana prawan ayu kula tulis jenenge. Nggih, desa madesa kula goleki kok ana prawan sing ayu, duwe bojo kok ya ayu. Kula tulis sak wayah-wayah dipundhut mlebu teng taman kapopongan. Lha lak ngoten to? Nanging Ramapati. Nggih. Wanita sing kok mlebu ing taman kapopongan ora liya wong Sitam Sulan Warapsari. Nggih. Ari iki ninggake maca bae. Taman kapopongan lajeng kula nyuwun pangapunten Ndara Gusti. Mula saka pangapunten. Mula saka kuwi Ramapati. Ampun Gusti, kula nyuwun gesang. Kula nyuwun gesang Ndara Gusti Sang Prabu. Ini panggilan buat kamu untuk langganan Shopee VIP. Nikmati gratis ongkir instan tanpa Ampun Gusti, kula nyuwun gesang. Kula nyuwun gesang Ndara Gusti Sang Prabu. Ramawati. Nggih. Aja kok sengguh aku bakal merjaya kawan. Nani. Tampan ana sapa? Pajeng. Sang Prabu jaya tegara basing paring dawuh. Midhangetake sabdane su. Nggih. Bali lan orane Sitam Sulan Warapsari. Kuwi kudu selo tangan. Repot iki. Repot. Nek katira tak tindake pas aku sing mati dhewe. Nggih, Sang Prabu sendika dawuh.
Matur nuwun. Mergo welan aku iki duweni sesanggeman sing abot. Nggih. Nalika ana pendopo agung Sinuhun Prabu Kala Gemet emang pengen yoso anane taman Kapobongan. Nanging kowe ngerti dhewe. Lamun ora waleh Adipati saka Sadeng semene ora kasedu lawan lekase Sinuhun Prabu Kala Gemet Jayanegara sak temah ninggalke pendopo agung tanpa pepoyan. Kiraning prajurit-prajurit ana ing Majapahit sing kok irit tepi. Wirang bala gelar Anggo gelar emprit dineduk sameneika sampun siap semoga. Bagus. Namung dawuh panjenengan merangi Praja Sadeng. Aku percaya lamun to mung sak bala gelar prajurit-prajurit Majapahit yen to mengko mungsuh lawan prajurit Sadeng mesti ora bakal bondo kalani. Sing tak jaluk siapaning prajurit kabeh budalke ana ing Kadipaten Sadeng kowe minangka tenara tumuju ning Sadeng. Para tamumu. Siap Soko Makaryo ngesti Sanjoto. Lumasana ba kita. Ajo! Bagus. Lamun to mung ora waring ora gelem sowan ora Majapahit Sadeng kepuk sarabra. Tanjo!
Kula warga ning Kadipaten Sageng ki njubarake aku nalika mempen semedi. Ning yo kene malah kaporo sliramu ya, Jen. Kang Mas, pangapuntenipun ingkang ageng. Kula menika wantun jugaraken anggenipun panjenengan Semedi. Iya. Amargi wonten ing Sageng rawan tamu saking Majapahit. Sageng kerawan kamu. Menapa sampun dipun keparengaken? Ya, mbok menawa iki wigati kanggo pun Kakang, coba alarake ana ing sanggar palengkat. Makasih sini pareng Kang. Kaya ngono ya. Ora yang populer. Harap banyak, harap kembar. Kakang Rawales Dungi. Sira sakloron temeka ning Kadipaten Sageng. Malah kapurun pasti. Aku ning sanggar palanggatan. Banjur wigati nopo, Pangapuntenipun ingkang ageng Kakang. banyak arah kembar awalan. Tinggalan prajurit Dharma Putra. Den junjung dhuwur martabating negara utamaning kawula. Ning yo kene. Kowe ora sapenemu lan aku mbela marang kawula Majapahit Kaporo. Nyengkuyung Prabu Jayanegara wis pilak. Waler. Ngiwakake kabeh para kawula ing negara Majapahit Kaporo muja hartaning kanasa. Kakang, kula katitahaken wonten ing Majapahit menika prajurit. Prajurit menika kedah setya bekti marang pepunden kula sesembahan. Menawi Sri Prabu kula Kemeti Jayanegara badhe yasa anane taman Kapopongan. Kula namung nggih sendika ngestakaken dawuh. Trimo dadi gedhi bali Jayanegara. Kowe ora mikirake kabeh para kawula ing mapan kalian pradesan. Cukup. Aku ora pengen bantah binatang wonten ing sanggar kabujan. Karepmu Aku nek wangsul lagi bumato, aku kudu alun-alun. oh kaya ngono luwih prayoga. Entah ini oleh sang japan. Lalih marang sumpah. Ya, inggih aku marawal. Kan salur barake nyawa kan gumbeo kabeh kawula ing Majapahit. Kang Mas, Pun Kakang Patuatiku. perkawis menapa Kang Mas? Alarane ora banyak arah kembar teko ana ing Kadipaten Sageng. Kaporo ngajak bebarengan pun Kakang Sawanane negara Majapahit manut apa kang dadi dawuh Prabu Jayanegara. Kang Mas, panjenengan saged kula iwetake. Aku ngantos dengan mekawan kaya tawas wonten ing Majapahit. Panjenengan andhahan saking Majapahit, Kang Mas. Nek saged kula iwetake monggo dhereaken kemawon pranata wonten ing Majapahit, Kang Mas. Seliramu garwanipun Kakang. Mesti wis ngerti watak wantunipun Kakang. Pun Kakang dadi pati ning Kadipaten Sageng. Pun Kakang perangan saka guru ana ing negara Majapahit. Yen aku nganut Prabu Jayanegara kang tansah piwakake marang kawula banjur ngendi dununge pengayoman Nanging prai panjenengan wonten kaliyan Sinten Prabu Jayanegara. Karsa kula panjenenganipun damel peperangan. Prai panjenengan tansah wonten ing negari Majapahit, Kang Mas. Kula kaji, Kang Mas. Lajeng Kula ajeng mangke panjenengan wonten menapa-menapanipun, Kang Mas. wis tak disumpahi Kakang. Pun Kakang liya mati depane Bantala.
Lamun matinipun Kakang dadi kusuma utawa dadi rabu ing bangsa. Katimbang mati tanpa kula dadi sangkret. Kula menika sumpahipun panjenengan. Nanging napa panjenengan boten nemu kalian putra panjenengan ya Mas? Kamu Kula kalian ingkang putra kita sembetaken panjenengan. Nanging panjenengan dilarangan kula lan ingkang putra kados pundi kalian kula. percaya marang pun Kakang. Pun Kakang ora bakal ninggalake kowe lan putra. Let's go! Kakang. Pun Kakang ora bakal ninggalake kowe lan putra. Lila, pun Kakang maksud Boten. Sakit-sakit kula modeli panjenengan. yen kaya ngono kowe mentingake kapribaden katimbang kepentingane kabeh para kawula ing Majapahit. Yen pancen kowe wedi kelangan pun Kakang. Apa cukup pun Kakang untuk jigan sira tumpang tanpa mikirake nasibe kawula Majapahit. Ora. Sumpah pun Kakang. Pun Kakang bakal bela kawula nganti gulung jagat. Elana pun Kakang. Elana.
tutup pintunya pakai headset dulu. Rahasia ini cuma Oi, sing maju. Oi. Keliru.
papan kene. Ayo awuri. Bocah cuke luntungan maju. Usahamu dodok ae. Nanging aku Maju kowe. Wah, anjir. Wah, anjir. Wah, anjir. Wah. Wah. Oh, wah. Isih mau bacot ya? isih tak bacuti. Ora nek papan kene. Aja mlayu. Isih tak bacuti. Ora nek papan kene. Aja mlayu. Melayu ke gunung kowe. Aku ora bakal mundur. Koyak kowe. Iki kowe. Kene apa?
sandal. Wow. So. Oh yeah. Wow. Hey, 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 hey. Ayo, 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 ayo. Show. Ya. Wow. Macan. Wah. Ketutna sakridanira. Yen pancen sirawa ngene ya. Yen ora wangkene rawain, atiku ora lega. Karepmu. Buso. Ayo, bareng-bareng. Aku bakal perintah karo kowe. Wonten parentah dhateng kula. Merga kena darani perintah ki wewadi. Bolak-balik aku iso maca yen kowe ngombyongi karepku ning Majapahit. Nggih. Ya ta? Anggap to. Nggih. Kawruhane. Saben-saben aku marak sebo ngersane anak Prabu Jayanegara kuwi ana saperangan putri sing tak anggap molo utawa wisa kena diarani satru mungguhe rasa. Sanepa kuwi dhewe ngerti? Ndak. Lah. Kowe tak perintah. Sedulurmu Rakuti kandhane cetha
Mergo aku ngerti watake. Nek nganti aku sing genahke mundak salah tampa dadi bebaya, dadi rusak apa sing tak karepno. Anggap Terus pekaban nggih. enggak mau ditatoke. Tidak no. Sokolikan warangkanipun kayu cendana ingkang apepalih. Aja mbok kaleni. Nek ngerti panggongan liya, mbok kaneke tembekan putih bebaleni. Ngestoaken dawuh Sang Ramapati. Rakuti. Pindaning gula lan kopi, rasemi lan rakuti. Estunipun dadosaken kaget Bapak Ramapati ngantos letak timbalan estunipun wonten. Aku bakal dawuh karo kowe. Nek aku tak takon, apa bener tenagamu, pikiranmu lan atimu kanggo aku? Tulus lahir batin kagem Bapak Ramapati. Kosok baline ana muktiku kanggo rakuti lan rasemi. Kan delok. Dadosaken kejuting mana jalanan Bapak Ramapati paring pusaka ngligan kagem menapa wedinipun. Pusaka kuwi ora digane sebelum rasemi. Pengen kita rebutan banget. Karo rasemi. Rumangsa bunga rasane atiku. Mergo delok maneh bakal ketemu kelawan bojoku kakang Alasem. Kemau wae tak pindah. Dimenake aku bisa sore ing papan kene. Nek kakang Alasem kok ora. Dimau ning dia. Monggo sakjane batin wis rumangsa kakang. Indane yang lamun kakang Alasem mangerteni. Yen aku wis mapan ana ing Orang sari yang sing suwe aku ora ketemu kalawan kowe Warapsari. Kowe mapan ana ing taman Kapopongan. Kabar usanane kepiye? Ya, Jen. Tenono Kak. Wektu dina iki aku serangkat saka taman Kapopongan Jopain. Apa ora bagya mulya anggonmu mapan ana ing taman Kapopongan? Apa ora duweni rasa kapang karo aku Warapsari? Wong sampean kok koyo ngono. Doyo-doyo aku rangkat saka taman Kapopongan Jopain. Bedheke aku kangen kalawan sampeyan Kak. Kowe kangen aku.
wis tresno karo aku. Batin aku Trisno. Sadar to aku kok korban ki. Bobok tene sampean dadi prajurit ana ing Majapahit aku lilo lebo. Arep sarep. Ya sing gedhe pangapuramu jalaran aku pisan mung bakune aku nampa dawuh kang supaya mateni kowe. Hei, sampai! Apa arep kuasa? Wong lanang iki bejat jalanan. Putri, Bojomu kok paten apa karo? kudu nggayuh kamulyan mawa pangorbanan. Mergo aku nampa dawuh kang kudu mateni bojo Parapsari. Kuwi dudu perkaramu, Putri. Kula yen to kowe melehke aku dina iki, hei Rakuti. Kowe lan aku padha. Kowe dadi korbaning Jaya Negara. Ning besok kowe bakal nemoni lelakon kang kaya aku. Tamsu! Si Tamsu! Tamsu! Tamsu, si Tamsu. Tamsu! Apa salah dosa? Aku kepengin cedak kowe malah kowe ninggal aku. Ya, ora. Ojo salah tompo. Aku cuma pada dirasem. Aku terus main pada karo. Aku ora bisa urip tanpa kowe. Supri aku sing koyo malah aku salah. Salah tak. Aku ora bisa urip tanpa kowe. Apa bisa ora percaya? Aku cuma pada karo kakek rasem. Mentolo marang bojone. Dheweke kepengin bukti meneh ngajak-ajak wangane bojone. Tamsu aku Trisno. Sing ngrasakake kangen karo kowe dhewe. Sawise kowe ninggalake aku. Kowe urip ana ing Majapahit. Cedhak marang Sang Prabu
Jaya Negara. Gelar lain pancen aku gelo. Aku ora mentolo. Kowe ditakai dening Prabu Jaya Negara nanging. Rene iki tresnaku marang. Aku tetep bakal nanggo sak usul marang kowe. Aku ora bisa tanpa nanging aku njaluk jawab terus sing jujur. Sawise kecemondone Majapahit nate ditakai dening Prabu Jaya Negara kaping iki. Ini pengarep aku bakal sumpah. Walaupun Jaya Negara dan lakon kan si Tamsu sesuci dan akan mati. Percaya aku ora bakal ngarani ngatus dari sampeyan karo Matur nuwun. Tamsu paran kirim cemondone Majapahit durung nate kok singgol marang Prabu Jaya Negara. Aku mah rahayu wewatur sing kenceng kemben mungkae. Aku pekangen yen pinuju kaya ngene. Wis pirang taun aku pisah marang kowe. Kula pandhe kowe Tamsu. Rek ning badanmu lugah banget. Sak pentara. Ngaso ning papan kene. Aku ora bakal ninggal.
negara Endang Soko Mojopahit. Yen ngono Mojopahit komplang. Komplang Rakuni. Mula kanthi kuwi, Ya, sinek-sinan kawula oleh Mojopahit. Aku bakal ganti gelar Sang Prabu Anom Rakuni. Nanti kowe susul aku ning taman kampungan. Apa sih kok? Menika jam. Harapanipun penting. Sakwise aku jamu kowe kudu laku kawan iki. Hadon karo. Ayo. Monggo-monggo. Pasti ngono aku. saya negara kudu mati. Pun sinuwun Prabu. Kengipun kiat-kiatake gegere Mojopahit kabeh saka piteraku. Walesto kuwasilan. Langkah untuk mati semua tanganku. Rasem. Kowe ngoyak kalawan Rakti lan Rasemi Setyamo. Aku mung kepengin brasto. Pepalane negara kalebu kowe Rasemi. Wong prajurit magangan bekal modo arep jajal-jajal karo Rasemi. Nanging buktekno modo apa Rasemi sing ora patut lamun to kowe jumeneng ratu ana ing Praja Mojopahit. Apa kan? Aku mung kepengin pepitungan kelawan kowe mergo kowe kalebu suker taning praja. Nanging kalamun kowe melok Jayagara, tak ketut ketusan. Buktenan papan kini.